dari tanggapan dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit dari rumah aku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dok. Omong-omongan tidak. Loh. Dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wedah, bune ada. Ya apa terus. Malam Pak nih. Wah. Alhamdulillah. Wah aku mau perjalanan nganjuk nganti tekan Ngadipura. Piye? Wah dalane no. Wah ya aku ki turu ki sing gugah ki dalan. Oh ya. Harataya munggah neh. Harataya munggah neh. Peh ngantek-entek Jokoku kon munggah terus kok. Iya. Iya. Lah iya. Wayangan malam ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Wah iya. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube Astabrata Media kang sarta ngeloni HP-ne dewi-dewi. Wah iya. Dipantau wong sak donya. Iya. Ternyata nih penikmat wayang kuwi majemuk. Ana penikmat wayang sing nikmati lakone, alur ceritane, ana sing seneng hiburane, ana sing nggur ndelok sindene, ana sing nonton ning lokasi nggur kepengin eruh keramaian sobo bakule. Ayo, sing baku awake dhewe dadi pelaku seni sak bisa-bisa sak gaduke nalar, sak kadaring lampah iso nyenengke kabeh panyuwunaning para pamirsa. Oh ngono mak. Godhong tela wae bisa gawe lega, kenang apa sesama manungsa kok ora bisa gawe lega. Wah iya nggih yung ternyatane acara wayangan kaya bengi iki sing diuntungkan orang ngomongake pelaku senine ning para bakul-bakul sing ikut mengais rejeki kae ya melu diuntungkan dengan adanya pagelaran wayang. Bener nduk, iya. Kena kanggo sarana membangkitkan UMKM khususnya UMKM masyarakat Desa Ngadipura. Oh ngono mak. Kaya slogan sing tak aturke mau ngarep ya kuwi UMKM maju masyarakat gumuyu. Amin ya rabbal alamin. Sadurunge ngunggahke bintang tamu luwih dhisik aku kepengin ngaturke lagu wajibe apa? Lancaran bersih desa cunduk karo adicara sing kagelar bengi iki. Nggih yo. Lancaran bersih desa dibawani luwih dhisik. Sumangga Mas Herulinanta kula aturi bawa bersih desa. Iya. Ya. Mas Heru aja kon bawa akeh-akeh bengi iki tugase akeh. Iya. Hujan palaran kok kayak enggak. Semangat. Ya. Yuk dibawani dhisik.
Apan iku dadi kewajiban baku season hiburan ana ing wayangan kuwi ping loro, heeh. Limbukan karo gara-gara. Nek limbukan wayange cangik limbuk wis biasa. Biasa, lumrah diganti-ganti no. Ayo. Diganti sapa? Pak Dalang. Wah. Pak Dalang dalem. Dalang yo gandengane Bu Sinden. Lanjut. So marga iki. Yo. Yo lanjut. ayo bersih desa mureh adoh sukar sakit yo ditibakne lancaran sini so wis Liya liya angliya ku manjan karya Ketika
Lantaran bersih desa wis katur Mas. Ya ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Maka Dik kula aturi jumeneng dispoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa? Lamunan. Wah iya. Monggo dadekne Mas Tris luar biasa. Yes. Ketinggal Pak. Mangkane ento nanggap dhewe ben ketok. Rumangsaku kok. Selamat malam. Apa mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirta, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas pulau rembakan kali Pak Lurah. Terus ini kesini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jeluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya ya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh ya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih Pak. Mengke katuran mingga-minggi nggih Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung rang. Gitu Pak, rang jalur request maksudnya Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman Ogur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Nggak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ngene orangnya kok kimpenan neh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenan neh luar biasa. Salim dulu. Wis kalih dilai wi. Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilai nganti ilang deloken tugel gulumu. Iya. Elek ya. Totoane nyowo lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye? Lek mbok berarti setotok. Apa? Berarti
mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal arep sinden kok iki. Kok duduke berarti duwe nah. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, Oh, terus iki hilse ngene iki Arep tak gawe jinjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjet ngarep. Wes kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku ngawur ae. Ya wes cium sik, cium sik. Kok iso wayange luar biasa. Iki besok nek besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok siang apa alhamdulillah malam? enggak ada. Oh, nggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok. Tenanan to? Tenan, besok pagi. Sesuk aku ya ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki Tulungagung. termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Pudak, pantai Pudak. Oh, pantai kuda. Ikut. Pudak. Pudak. Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut moga. Ikut. Ruang saku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, Di pangku. Ya wes di pangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Sampean ora ketang sithik ora ketang sithik njajal ndalang ning kene, Dik. Dalang to? Heeh. Lah terima dalang ya kecil to, bar gitu. Abar kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Umpama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono Pak ya. dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukana sik sing lho. Sing endi? Songo sing isine Kang. Lho. Hah? Sulukana ku lho slendro, Mbah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang lho. Oh, duduk sini toh. Ojo. Sini lho, sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Oke, aku lagi ganas-ganas lho. Ah, situ madep sana no Anu dalang. toh, Bapak ingin toh. Madep sana. Oh, siden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, Terus? ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para kang pratala lindu ping 7 sahari kang jalani di pati ambantusi sirna larut. Terus pene Mas? Apik nana-nanamu. Nano. Ya Sal ya, ki engko sampean dan nyapa tuh tidak nyedit barangnya. Lah ini lho ben Oh, iya. jejeg. Aku tak ngendang, Heeh. ya toh. Tak Terus? ngendang, engko iringane muni, nek wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. Oh ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan. Oh iya. Sembarang wis bahasa apa wis sembarang. Oke. Iya. Heeh. Kok iku oh iya. Anu iki
Yo tak pasang nih, tak pasang nih. Lah sik tak noto. Iya. Ora. Asu jar. Abang daduk. Daduk yang piro ae kowe. Lah lampu yang jadi saksi yo. Iya. Iki nglunggui bantal ki ra apa-apa to, Ora Mas? apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Ya ngono. Da anu sinden wong wedoke nek ngepraki malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, dok, terokno aku, dok, terokno aku. Lah ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik aku tak rono sik. Sik ta, urung. Urung. Ya bar ndang lho. Sik, jajal dodok ngene iringane. Wis metu wayang loro, nek wis mandek omongan sembarang wis bahas apa. Ya. Iki mike gak mau ngono pakene susu lho ki ngombe iki. Pah, jan dadi wong penyumping ora iso to bar iki. Dadi penyumping iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Jangan sisat-sisat. Anu bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sak meneh ya. Anu ki HP ku ana sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Ki mic aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Misal, dok. Guys. Ngapa? Anu ki media ki lho sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog ki lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus kono apa ya enek wong tanggap terus wis ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis maca dalang kok kukur lakang. Omong-omongan tidak. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wedah, bune ada. Ya apik terus. Lemak nih. Wah. Apik. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagus cium dulu.
Aku nih jane pengen ngono wih mong aku. Terus bahas apa di luar panggung bahas nyejel apa bahas di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Urung bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Tak siapne mangsi ya Pakne cium dulu. Mah, wes. Yes. Lamun sira hangga guru kaki Amelia manungsa kang nata ingkang gedhe martabate sarta kang ruhing kang ibadah lan kang ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang wis tan mikir paweh ing liyan iku pantes uronono kaki sartane kamru Denira rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa Sekar binelah dados kalih ingkang den asta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden semono amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijayamulya.
Kados pundi Raden? Anoman nyuwun kula. Kembange kelakon direbut kelawan Arjuna. Aku mung antuk cangkoke wae. Wah, ketoke satriya ning patrape kok kaya maling. Golek kembang ora kasembadan malah begal ana dalan. Nadyan mung cangkoke ora dadi ngopo. Ayo luwih dhisik bali ana Pancawati cangkok bakal tak aturake kelawan Ko Prabu Rama. Sumangga kula dherekaken. Sahabat ingsun pining hangulati puspita medemendah kang warani Nyai Janaka kula wonten dawuh piye pawartane apa wis bisa entuk gawe nulinggih Koko Prabu kula sampun kasembadan mujudaken Sekar Pudak Tunjung Biru namung boten kalian cangkokipun kowe entuk nak asil saka oleh mung ngrebut to kula mboten ngrebat nanging kula ndadar ketrimane gesang kula ya yen pancen kowe mangkono nadyan mung kembange ora dadi ngopo malah ayo tak kanthi jumujuk tumuju karang kadempel babar pisan nganti Yayi Prabu Puntadewa minangka cena mboyong Kakang Semar sumangga kula dherekaken Prabu Kang Semar nyuwun Sekar Tunjung Biru kasembadan den pati nanging Sekar den rabut hamung ngantuk cangkok yakti Sang Arjuna gawe bidung
murang tata yen Arjuna gawe isin nantang Prabu Rama tak kanthi ing nuswa Jawi pasrah cangkok mrengki Semar mangungkung kanduhan rimang niki sami rawuh ndara kula ing Ngamarta lan sinuwun ing Dwarawati. Ya Kakang Semar, tekaku iki Kang wigati bakal ngaturake kembang sing dadi pundhutane Kakang Badranaya. Ngaten sinuwun kapara nyata. Aja kurang pangapura ya Kakang Semar. Kembange tanpa cangkok. Kembange sekarang udah tunjung biru ora ana cangkoke. Kepiye munggo pamrayogamu Kyai Semar? Ya. Senadyan kembange ora ana cangkoke aja nganti suwala Kakang Semar anggone bakal tak boyong ning Praja Ngamarta. Nggih, cobi kula taminipun, Ndara. Kembang pudak tunjung biru ingkang kula tampi. Iya Kakang. Ayo Kakang Semar, tinggal tak kanthi boyong ming Praja Ngamarta Kakang. Mengke riyin Ndara Janaka mengke riyin. Aradi sareh sawetawis nggih Gus. Nika dampyak sinten nika?
Prabu Rama Wijaya ingkang rawuh wonten Karang Kadempel. Iya Kyai Semar. Ingsun Kang Prapta ana kene kelawan kadangku Lesmana. Kang wigati bakal ngaturke pundhutane Kakang Semar yaiku Sekar Pudak Tunjung Biru. Nanging amung cangkoke wae kepiye kok tampa apa ora Kakang Semar? Cobi kula tinggalane riyin. Yo, kagatokaken wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan Cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatining wujud wenteh garwanira Ki Lurah Semar nenggih Batari Kanastren. Buke cacah to iki. Inggih Kyai. Kula ingkang sampun wangsul punten dalem sewu. Kula ingkang dados Sekar Pudak Tunjung Biru mewah Cangkok Wijaya Mulya kala wau. Kowe bubar saka ngendi, Tren? Kula bibar saking Hyang Pada Wenang. Perlumu apa sowan mrana? Namung nyuwun pitedah dhateng Hyang Pada Wenang kula kedah momong sinten. Oh ngono. Nggih. Terus kowe nggawa amanah apa saka Hyang Pada Wenang? Mekaten Kyai, dawuh ingkang kula tampi paduka kalian kula kedah momong dumateng para Pandhawa. Sebab apa ora momong marang Prabu Rama? Awit sampun diwanci gumantos ing kawontenan. Kala semanten paduka momong dumateng Prabu Rama krana masih wonten jamaning Guntarayana. Ing mangke sampun ngancik jaman Guntara Sabda inggih alaming para Pandhawa. Sabab Prabu Rama sampun paripurna kewajibanipun. Ngono nggih. Kewajibane Prabu Rama apa? Mardikaaken nagari. Lah yen kewajibaning Pandhawa gadah kewajiban ngisi dumateng kamardikaning negari Kyai. Oh, ngono. Inggih. Ingkang menika Kyai, monggo sesarengan kula kanthi kula dherekaken momong dumateng para Pandhawa Kyai. Welah dalah. Kyai Semar, kula sinuwun. Nggih. Ingsun narima ing pandum ora bakal meksa marang Kyai Nayantaka. Ya mung sadurunge aku kundur Kyai Semar, aku mung titip kelawan para Pandhawa. Tetep terusno lelabuhanku. Kejaba saka iku, aku kepengin ketemu adu arep catur nitra kelawan Prabu Kresna. Monggo kula sumanggaaken catur nitra kelawan Prabu Kresna. Prabu Kresna apa sang Prabu Rama? Ayo metu sedhela. Ya, Parkudara. Piye? Aku tak njagongi Prabu Rama sedhela ya. Kae rantak-rantak ana daya-dayae Kurawa. Mung tamune Parkudara.
tanjir. Ngabar sumebar pawarta-warta Kakang Semar kasembadan kaboyong dening para Pandhawa. Tegese gagar wigar tanpa karya negara ngastina duweni gegayuhan boyong Kyai Semar. Para Kurawa. Barisan witing klapa cawisna maju dina iki cicil Bratayuda. Swata mobok tak jaluk Kyai Semar njaluk kasempatan Kyai Semar bisa ngelangkai banggine Werkudara rangsang Balawarti yo Semar Putra lak gempur negara Ngamarta maju legane ngatiku tibane titir mati dening aku yo Laruto saking Gudha Sagara kula yen taname utusa Sang Sri ana wigati apa Sang Prabu Rama dene miji marang aku kene metu saka dalem Karang Kadempel. Iya Sang Prabu, mulane Sang Prabu ndak kanthi miyos ana njaba aku mung bakal nyuwun pirsa. Mundhut pirsa babagan apa Prabu Rama? Apa kepara bener Prabu Kresna nganti dina iki isih dadi kekandanganing pukulan Bathara Wisnu? Yen pancen ora kleru pancen kaya mangkono. Pancen kaya mangkono kahanane Prabu Rama. Nganti tekan dina iki aku isih dadi titising Sang Hyang Wisnu. Yen pancen bener-bener panjenenganmu titis Sang Hyang Wisnu mara gage aku bakal arep takon. Takon babagan apa Prabu Rama? Bathara Wisnu tumurun ana Madyapada kuwi manitis kaping pira lan menyang sapa wae Prabu Kresna? Prabu Rama piye? Sang Hyang Wisnu mono manitis marang Madyapada rambah kaping 7. Angka 1 manitis marang Begawan Wisnungkara ya Begawan Kresnengkara pujanggane Prabu Danapati. Angka 2 marang Ratu Maespati Prabu Arjuna Sasrabau. Dene angka 3 marang jeneng para Prabu Rama Wijaya, kaping 4 marang jeneng ingsun. Besok rambah kaping 5 Hyang Wisnu manitis marang Nalendra ing Kadiri ya mamenang Prabu Jayabaya. Rambah kaping 6 marang Ratu ing Malawapati Prabu Angling Darma. Genepe kaping 7 marang Ratu Majapahit Prabu Brawijaya. Mangkono surasane tulis kang wis ndak kawruhi Prabu Rama. Bener apa luput ndak wangsulake marang Prabu Rama anggone bakal mangsuli apa kang dadi kandhaku Prabu Rama. Ya pancen bener
Apa kang dadi kandhamu kabeh Prabu Kresna? Yen mangkono jeneng ingsun wis bisa nitik marang sapa kang dadi kekandanganku nanging aja saiki Prabu Kresna. Lho, lha besok kapan? Ngentenono. Besok lamun ana wanara kang wulese abang. Prapteng Praja Ngamarta mongko bakal nglamar Wara Drupadi garwane Puntadewa. Ing kono dadi pancatan ingsun bakal manitis marang jeneng para. Tak enteni Sang Prabu Rama. Astabrata